Asli putih to, Mbak? Saking Blitar. Anu terus wis apa? Sakit pisan wis. Sakit. Kenalan yo. Lah kula yang boten blanga mungkin malah cilaka. Dadi kan blanga ngenten. Tapi Pak, ngapunten. Kula posisi lanten mriki. ora masalah kalau pokok katokan ora masalah. Ya pokoknya aku nek tak cilik munggah lah nguyuh dadak ning kene. Nah, iki terus sana kan boten to? Boten. Boten pesan. Dapat pempes ya, Ampun. Empun pun betul, Mbak. Tapi nanti ngajeng mriko jajal kaya apa uncet iki lek ngerayu wong wedok. Mungkin ya. Nanggi bawa ya cah bagus. Oh iya. Diri awal datan boseni ku ya oleh. Sakit mandap napa mboten? Mandap mboten ayo putih. Saged santai mawon lho. Iki wong loro tak royok kabeh lho. Aku ulate siji blenger kok. Menapa mboten saged? Saged, Mbak, kula saged. Kan kula ngewangi jenengan. Iki bener karo sampeyan. Nek sajake ora iso mumbul diumbulne. Ora iso medun didunke. Oh, ngaten. Heeh. Ora iso nguyuh guyuke. Rasa banget. Lah terus gerana layune ngoten. Aku tak anggap blek iso. Oh. Santai. Bawane napa niku to? Sampeyan kalau garis lu dadi dakon Pak aku to. Sing dadi pesertane. Ya oblak ngono terus ilang. Saya kene marung malah dadi sing baris mlaku terus ora nek jantone. Tapi Mbak Ika Antonia menika kali Mbak Krisnya. Bawa sampai Nggih, manut jenengan. sing niku wae nggih. Kuwi oleh Sedano. oleh. Sinawangda tan boseni Kris, kowe iki yo ngenyek yo aja ndangan ndingmu to. Sampeyan kok bagus kan. Bayo. Iki dek kira. Lah yo kaya ngene kok bagus terus sing ngeleki kaya ngopo? Wong tresno kuwi ora mandang rupa. Paribasan wingko katon kenca Kecono. kencana ngono. Oh. Ya, Sindi makane Sindi. Sampeyan ditekne, sampeyan dekne kan. Dekne kuwi Wong wangi. Walik. Ya, Po. Biasane kono lek ngedeke kok kakon ngedeke iki lho. Wah, Lek kaya iki gede aku cilik kok. kaya lulu wae ya. Biasane iki apa? Malah merinding aku malah. Ora Kok malah apa. ngene-ngene kaya Sapa ngerti sampean sumu karo wis nyadiki ngono. kaya mudan anake ontong-ontong ngene iki. Ya Pitik-pitik ya. ora apa. Sampeyan ora iso apa dhisik, kok buntenan lho ben gak. Sapa? Iki kok aku baca madhep mriki kok mriki. Berarti semua demene iki kok iki. Heeh. Aja pintan dadi wong Sing lanang. niki Omong wis aja oleh pinten iki. Sing wong lanang iki sak lanane wong lanang karo wong wedok iki kudu tunduk wae. Oh, sampeyan kudu ngerti. Sampeyan pilih sangkae kok sing iki. Iki ae. Apa sebabnya kok pilih kuwi? Gede ya. Nek gede terus ya apa? Malah ngirit aku ketok gede ngene iki. Ngirit piye? Wis ora satu spring bed terbantau guling wis rasa tuku. Langsung Mula lah iso tabur bal-balan ya iso. Mak bayangke umpamane bojoku kaya ngene iki. Bayo. Malam pertama kaya lele cemplung kolam. Jadi belum ngelangi gitu kan. Masih boleh enggak ketemu? Boleh enggak ketemu lu? Munyer ngono. Munyer ae. Caranya kombo. Ora, Mbak. Ora ngerti kok carane ampe temune ra ngono to. Carane pripun? Golek malah lho. Dadi anggere nincoke ya ning kono kuwi. Ngono, nincoke laler ning kono kuwi ya ning kono kuwi. Sanggale Krisninya. Lho, tandane Kris Sandal. sandal. Dadi nincoke laler iki sandal ku masa mopo koyo. Oh, duh. Apa ana? Ini cemplung kolam kok sendal iso dirubung laler iki lho. Terus Tekan iki. Dereng. urung lah. Dereng dugi mriku.